susah to, Mas. Susah iki mikir apa? Lah ya kuwi to. Aja ngalih. Lah judeg wis ngrungokke. Lah kowe lho. Aku lho kowe lho. Ora sanggo ngrangkul iki bakune iki genah. Apa maneh? Ngene wis. Aja ngalih lho. Non. Antelak lho. Oh, aduh. Wes, ngene yo. Aku rene iki mung golek seneng kok, Mas. Lah masalahe apa? Nang omah iki judeg. Lawan bengi mung padu karo bojoku. Walah, kowe iki rene iki mung golek anu ta pelampiasan ta. Iya. Lah piye wong laris-laris bojoku. Aku ngendang iki kaya aku sepira to, Mas. Terus lah ya kuwi. Bojoku iki sinden. Angger aku mulih bojoku nyang, bojoku mulih aku mangkat. Nganti sayahene aku ora duwe momongan. Oh alah. Ya ning omah ora padu wae. Oh ngono iya. Mula aku tulung ana to, Mas. Aku tulung ana karepen aku ora dionek-onekke bojoku. Merga mung kowe dhewe sing iso nulung aku Mas. Ayo aja ngalih kok kowe iki. Marai judeg no. Aku mesakno, Mas. Aku mesakno ya, Mas. Aku yang nganti ora duwe anak, aku arep dipegat bojoku. Oh alah ngono.